Ya Pak Senen, kok bintin tuh ijol. Pak Parsi, Pak Epras, Pak Rario, Pak Lasimin, Saking Gondo, Mas Yanto. Oke, sekejauh lugah ibun, Pak Nokulub. Jukete gilirannya sing lungguhi wis rada suwe ngatek sawetara. Mas Umpar, Pak Mbah Noli, Saking Ori. Oke, sekejauh lugah ibun. Pak Miarno. Wilu jengrawi pun balas iti Gobek Saribun Mbah Noli Saking Ori Pak Palio Pandian Mbah Sobati Mas Suroso Saking Karanganyar Pak Yudin Mengger Mas Dodo Saking Gunuan Dini sampur wontenem katoto PKP rang dados kali 331 to siyoga. Rasane kok kira Rama Yo yo Gethuk blenyek jare wong tuwa diblethuk kenek. Apa ya ngono, Mas? Iya, jarene. Tak blethuk ta to? Blethuk yo. Ayo malih. Malih Pak Udin. Baso. Ya yo tau hae ye ye
ijune jati kanggo ana bojone sang kalasakan tulan ya mami, mami, mami sayang. Aduh, papi, papiku sayang. Tinulah sokoma kelang. Ngetan paling ngulon. Tresno tenan opo mungku ya yo ya ya santala to ulo aduh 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 sayang aduh aduh Dek Aryani, Dek Lastri nyambut gawe meneh Dek alon-alon sementing lakon gremat-gremat matone selamat-selamat saking ngersane Gusti. Monggo Pak Guru. Pertama geng minangka panglari, pangare panglaras monggo njangkepi tumujine sasana suku. Pakurmatan beksan wilangan wonten nem. Mas Bagong mriki. Sekarang setunggal malih. Ampun, pun cakep. Ola ya sisi deselnya tengah gak weruh. Yeah.
Malik Surabaya. Katone dipeni nyamping kang sida mukti temak teni kirap tiba bayang hari pinarung kang pradongo urip mulya Katon Wibowo Katon Wibowo Katon Wibowo di Jeplis Sekeng Mati di Mahkurut Sekeng Perayungan Dawu Ya Bune ya Dan pada Jumeneng Katon eti peni nyamping kang sida mukti temen tene kirap tipe bayang kari pinarung lan pradongga urip mulya Katon Wibowo Katon Neti Peni Awit Kang Sito Mukti Teman Tene Kirap Di Bebayangkari Katon eti peni
nyamping kang sida mukti temen-tene kirep dibebayang kari binarom lan pradonggo urip mulya katon wibawa katon eti peni nyamping kang sida mukti temen tene kirap dibebayang kari binarom lan pradonggo urip mulya katon wibawa Pati becak pati sing nyoper kenjotane kate mantep ora anger tumpane ati ra ngrom ati rasa becak pati wirawiri kale parompa supaya opa ora ninggal paraturan sing wis becapati Pak Beca terminale wonten ing sisih pundi ndak lastri ketok melok terminale Sragen Asri kena wae wong ayu mawon
waton kula boten rugi wirawiri sopir becak pados rejeki.